Wisnu kuwi apa? Wis le anu. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu kuwi apa? Wis le anu. Stop. Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli. Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Klima Sada. Pandhawa kuwi pepundhane bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyolanyo lancang ucape wani nyuwun ngampil pusaka telu. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku, aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu kuwi apa? Wis le anu. Stop. Wisnu kuwi dewa. Ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Wisnu kuwi dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane Mai Laker. Wong ngarani ora iso iki. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe Father. Hah? Oh wani ngeceh Mai Lakerku. Kowe wani karo bapakku wae, ha? Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ngribet-ngribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono, omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae, mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kari diteleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa tak kae sing dileboni kae, Pak? Handbrake. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nganti bapak ora muring karo kowe. Aja dundang Bagong legane ngene. Sawanipun ing Ngraka Indrawati wonten ing Praja Ngamarta, kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung. Kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula non. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Ngraka Indrawati. Dinten samangke menika wonten ing Praja Ngamarta Yayi. Kresna kakangku. Dadan aku ngaturake basaku katura, Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat.
ora liwat prayogana nggon mlenggah Kresna kakangku. Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yai Janaka Ndatampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna kula pundi jimat paribih dayanana ing ngasantosan. Koko Prabu kepan kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Nekula Sedewa Ndatampa pangestunipun Kakang Tampanana Yai. Nekula Sedewa non kula pundi jimat mugi kasekecapna anggen ngandika lenggah. Saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Adamel kejut raosing manahipun ingkang rayi ngamarta Koko Prabu. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumrap ing para kadang sentana, monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra. Kelawan ingkang rayi ngamarta Koko Prabu sesembahan kula jagat wasisane ngubathara wayaptura jagat. Yayi estining wanaswanipun kula ing Ndarawati kala wau namung tetinju dhateng kararjaning kadang-kadang kula para Pandhawa. Jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing kala ing Ndarawati kula minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng kawontranipun kadang-kadang kula Pandhawa ing Ngamarta. Namung imanipun sasampunipun ing Raka Indrawati dumugi tapel wates negari Ngamarta. Saengga kula manjing wonten ing Kutagara nggumun raosing manahipun ing Raka Indrawati. Krana saking menapa sareng kula tingali kedaton negari Ngamarta ingkang sakalangkung endah menika kala wau persasat kados koncatan yoni. Kados mboten wonten sunaripun negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika gandeng sakmangke kepasang yuk ya katujuh ing nuswanipun ing Raka Indrawati anyarengi mangsa pasewakan. Malah kula badhe nyuwun mriksa. Menapa to ingkang dados sababipun dening mekaten kawontranipun Praja Ngamarta? Koko Yai Prabu. Koko Prabu. Mugi dados ing kaweningan pepanggihanipun para Pandhawa wonten ing Datlaya sakmangke sayekti namung badhe ngrembak babakan inggih menika pamunging para Pandhawa. Tanah sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya ingkang samputan sawetawis wekdal tigang candra dinten sakmangke menika mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu kuwatos raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta menawi ngantos kagelan penggalipun Kyai Semar Badranaya satemas sakmangke amisahaken diri dhateng kaliyan para Pandhawa kajeng kados pundi kawontranipun Pandhawa Koko Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lermu sing duka cipta berbuti mandana raras berbuti mandana raras sak pandurat kendel madaning Datlaya negari Ngamarta. Samya midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tuh Nalindra ingkang wicaksana wasis dinampi Raka Indrawati dadya kendel datan mubah datan musik nata ing Ngamarta sumawana nata ing Ndrawati. Melenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarane ganten wardu jarwa ngecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora numatan mung ora Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel. Atmajaning Ki Lurah Semar nggih Ki Lurah Bagong nyerpebeh pindha sata metarangan kaya gurek kang samya tumingal mangro para kawula kanca piyak ana dayo minggir jaluk dalan.
dewane ingsun ing Koko Prabu wonten dawuh Yayi mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten nayaka minggahing nalindra ingkang sowan menika malam mboten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang Abiyantara Koko Prabu Wiladalah Jagadéwa Bathara Yayi nadyan to kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa mila mbok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menapa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nistaken dawuh Panakawan Bagong padha kanthi raja sapraptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Siun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya narcaya daging rakayuwanan. Bagong gawe bombong dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono ta. Kula ajeng serius niki supados enggal cekak-ceket mekaten sinipun. Bagong padha rarja, mengestunipun Sinandarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya, tak tampa pangestuku tampanana, sangat anggen yen dadosaken jimat paripeh. Bagong padha rarja. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Prayogana kon mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Bagong padha rarja sapraptamu. Sampun mboten kirang prayogi. Kurang. Oh, nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Anu ngaturaken sebab bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kepareng kula ngaturaken kok mubeng bae ta iki. Ngandel ora, wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayoga nanggon mulungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogakno. Waduh, iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Panakawan wonten dawuh sinun. Apa sababe dene sira sowan sapa ingkang ngutus? Sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wau. Numpak pit niki rak lagi usum. Nggih, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah nglecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kowe dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. Ajur tenan iki wis.
Usak kanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan 4 mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Semar. Bapakmu kena ngopo, Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kalih kula, tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli kersa ngendika, kalih muntah-muntah. Nggonmu nabok gancengel. Tiyek ngoten. Bapak terus ngendika, aku iki jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak iki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa. Kanane wis angel lho, Pak. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula ngoten bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan. Aku sing tak gayo. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora ndek niat babar sari, babar pisan. Babar pisan. Gak mriko. Hus. Ora duwe niat babar pisan bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula mengkono. Nggih. Mula bapakmu telung sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Karang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi apa Bagong? Sik to. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi 1 tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? 1 kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 Payung Motho. Payung Motho piye? Payung Tunggul Naga. Nah, Payung Tunggul Naga, angka 3 tumbak tempe kara piye? Tumbak kara welang. Tumbak kara welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa maringaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar.
nek sebab lan musababe ming digawe-gawe niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta nadyan kula suwita teng negara Ngamarta nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening Bapak rawe rantas malang putung ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat risang kapirangu rinanggul kinembet kambet dosang reknaning bawana ing jagat dewa Bathara. Yai kula nuwun sewu kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih kula tasih enget. Bagong ponokan Bagong sinuwun Ndarawati. Iya kok jumeneng wonten ngajengan kula aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe babagan perkara pusaka telu sing arep suwun ngambil ya kuwi jimat Klima Sada tumbak Karawelang lan payung Tunggul Naga. Koseta aku tak takon karo kowe ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau Yai Prabu Darmakusuma sakadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan telung candra suwene ninggal kalawan kewajiban kaprajan dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan ngeseling para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka telu negara Ngamarta. Kok aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming ponokawan, ming kawula cilik, rakyat melata, jelata. Lebon lemot tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus ngono. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplik mung ponokawan mung batur saumamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngambil pusaka telu negara Ngamarta kuwi kowe sik to anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak Karawelang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Klima Sada. Pandhawa kuwi pepundhene bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyola-nyola lancang ngucape wani nyuwun ngambil pusaka telu. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngambil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki mau melarat, bapakku iki ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu iki wong kere. Bapakmu iki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngerike blate bapakku ki? Nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti.
Sing lenggah nang awakmu yang aku ngerti Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu kuwi apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak iki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane My Laker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe father. Hah? Oh wani ngeceh My Lakerku. Kowe wani karo bapakku wae, ha? Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ngribet-ngribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono, omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae, mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko ganti teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa tak kae sing dileboni kae, Pak? Handpret. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nek nganti bapak ora muring karo kowe, aja dundang Bagong legane ngene. Kowe ra dalan. Resna kakangku. Bareng tak petung-petung tembungmu mau rada deksura karo Bagong, mula ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi tangsa. Iro wang-wang Om Nyai Werkudara barep kakangku piye Arjuna ulungan maring adhawu miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong nadyang wong srogal-srogol wong sembrono ning duwe pambegan jujur Bagong ya arep mung Panakawan gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong iki wong jujur dhewe yen dikongkon ora bakal nambahi ora bakal ngurangi tak kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa turta malih Koko Prabu kula nyuwun mahapunten gegayohanipun Kakang Semar menika luhur sanget nedya damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula Koko Prabu kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih, Koko Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi mundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken. Wah, njaluk pamit.
kowe semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Nek bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae. Cecep wong kere gedhi ora mingerke brawah jen lara tenan asli. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesti urung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Edan kok rumah aku kok nglembras sak nggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita, lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik ketok sampean ketok sampean wedi kula mlayu muni tak landake bapak ketara sampean nututi kali kula sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to ha ngerti aku Bagong sing sopan tangane nggawa gendho nggawa tukang pukul aku ngerti nang Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampeyan kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampeyan ki tepung wis 45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong duwe jabang nganti malang celapang sampean niku srawung kalih kula lha kok sampean kok mentala ngunekke kula monggo sing mangunekke dudu kula sing mangunekke bapak karo sampean srawunge luwih suwe luwih iso sampean durung dadi Kresna isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Aku mentala kaya ngono omonganmu. Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok. Nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kaya ngono, dindelke Setyaki dinunun wirang tumandang. Anggre muni wis Setyaki capeng mlintir brengos anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong bisa dikandani apa ora? Iki Koko Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane jukan. Ambanya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora duwe tata krama karo Ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300 streaming sing padha streaming ki padha preso ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku wah bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora do ngomong apa kowe. Kalah kowe nek ngomongan karo aku.
Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-una ki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kowe penak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Setyaki. Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasada ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Ndasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Gawa tukang cuci ndasmu. Anu gawa Setyaki ngono kok ora usah kesusu-susu to, santai. Setyaki ngene nganti ngewangi Kresna tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Ler mangos wakang layon. Denya ilangang memanisnya, manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mu tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar. Kaco, kacone. Doyak. Sapa ki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Udah anak doyak aku cetha gelem. Lah adine si Wandarawati iki, adikane lho, adi pepean ya, pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, mak cilik Setyaki.
Udu Sima. Mak cilik Setyaki. Mak paman. Ora, aku nek nyebut mak cilik Setyaki. Oh, terus lho sing terus ki aku terus ora sida perang. Dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten siyos nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget le mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane. Nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndarawerku jare mbelane kula. Nyatane aku digawe karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembatan. Ketara Ndarawerku Ndara napa niku rimahe kalih kula amarga nek mboten ngonten niku janjane gamelane wis muni. Oh iya. Cilik inggih nggih Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora Cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Darawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Kok? Wani tak kendel. Turah kendel. Ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya karangan. Nek masih arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng. Ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye? Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki Piyai Digdaya. Aku yo nuwun sewu. Sak iso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Sak ampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Wah, cah bagus. Matur nuwun, Pak.
Arep ngopo? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Balio ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun dalah. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembadan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Pak, Bagong ditutke. Ndak ana apa-apa. Aduh, isa dikai security. Jan meneng kene. Remen kula. Yo. Wis ndang balio. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gule, tongseng. Ora, wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Kasangku iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwa kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah durung ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah mbok aja kene to. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Setyake kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok? Aku iki ratu Gustimu. Aku kadangmu Nalindra Ndarawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sakedhakan menika kula nyuwun mapunten. Paribaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang-pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang nggondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ing kados mekaten, nggadahi tumindahi kados mekaten. Mila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngunek-unekke aku? Oh Prabu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempung penggaling nata Ndarawati kelawan Lurah Semar Badranaya. Mulat kawontenaning kados mekaten nalika semanten peteng dedhet penggaling nata Ndarawati pantok puntaning tekad sigra matek aji pameling cumlorot Sang Pandya Betari Durga. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitiraning asta kang mitiraning asta aneng asta tobat iki ora pangling Kresna inggih Pukulun. Lah kok dadi kadingaren kowe malah
tekaji pameling ngrawake kelawan ulun nggih rana apa? Oh. Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndarawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tanwandi namung badhe ngembari dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun ambangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar ambangun kayangan Kanjeng Ibu. Titi prani mangananong paricata mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing segara hangra. Oh, sodhe selikur dina patobat. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Mengko wadyabal aku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone bangun kayangan matur sembah sewu nun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan aja wujud nata Ndarawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Wujud kaya mengkono ora bakal ning ngerti ento kowe bakal barang amuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhawanipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas anjim setan mriprayangane lilu Banaspati kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nang kengkeri. Budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. No nistaken dawuh Pandya Brengge ngestaken dawuh. Nederland ngerti kong? Kidul Mbontritan. Jengkul memlacak. Nederland ki luar negeri. Wow. Numpak kapal? Numpak kapal mana? Waduh. Nederland ki Belanda. Company. Ayo. Belanda. Hajat kami tasakuran dalam rangka berdirinya rumah makan Depot Pojok yang ke-8 di kota Den Haag, Belanda. Oh, kono iki ana masakan Indonesia lho, Tru. Ana. Dadi aku iso omong ana niki ora kok perkara aku ki ming gagap-gagap ana ora. Ning mergo aku ya wis tau tekan kono. Kono ya ana sing dodol soto Indonesia, bakmi Indonesia, sate Indonesia. Neng Den Haag kono ya wis tau. Taun 2002 karo 2004 ya aku neng Den Haag kono wis tau. Lok tenan kowe iki ya. Ketoke ndesit ning jebule tekan ndi-ndi. Ayo bejane wong dewi-dewi kene. Kami bermaksud mempromosikan kuliner Indonesia di negara kincir angin dan dipersembahkan untuk keluarga di Tulungagung dan juga para pecinta budaya wayang kulit dimanapun berada. Tak lupa salam sehat kagem Bapak Kiseno Nugroho dan warga Laras. Amin, amin. Oh, ngono lho. Nek Pak Toha Maksun nek nalika semono isih kelingan ana pentas nang teater-teater besar. Oh, sing teater pentas pertama kolaborasi tari dengan wayang ya kuwi jenenge Dencing Sedu. Aku neng kono, aku melu pentas. Sing tahun 2006 nalika 2004 nalika semono ana pergelaran pentas wayang dan teater di teater-teater besar di kota-kota besar Belanda dengan judul ya kuwi Max Havelaar. Kuwi aku ya melu. Oh iya ta? Iya, tadi aku ya neng kono tenan. Wah, ya syukur terus iso tekan kono-kono. Heeh. Kowe neng mangan apa, Tru? Wah, neng kono panganane werna-werna, steak. Wah, tenan Malang neng telak. Ya iki. Iki sing ora paham iki.
Sing jeneng steak kuwi iki nang kono ki daging sing diiris nganggo lading. Oh, tadi dibakar, daging iga kae diiris nganggo lading, dinai kecap kae terus dipangan jenenge steak, ora kok steak golf duntal ki ora. Oh, wah ya ora paham. Nang kene aku mame cilok. Oh, ayo. Beda. Kuwi ya pati diiris. Dikai saos tur murah to. Apik tenan ya. Wah, matur sembah nuwun, Pak. Toha Maksun. Ya, sing kepareng lenggah ing Den Haag kono. Nah, ya wis muga-muga diparingi lancar depot makane ya, Truk. Ya. Depot berdirinya depot pojok yang ke-8 lancar wong mergo kono ki ya kaya wong Indonesia. Oh. Dadi ya mesti laris buka rumah makan kono mesti laris. Uga aja nganti kelalen, Truk. Ya. Bengi iki konsumsi disumbang oleh Ibu Kasilah. Ya. Dus-dusan. Heeh. Matur sembah nuwun Bu Kasilah. Pedagang ayam dari Pasar Gamping. Bagi yang membutuhkan ayam mati. Oh. Aku nawake ning ngejloke senengane. Maksudnya pitik urip. Batine akeh terus mulai ya wis biasa. Aku iso penjual pitik iki mesti batine akeh. Kuwi lah, penjual pitik iki teknike ngene lho, Leng. Ana wong adol pitik waras. Aku iki dicandak, ndelok pitike tak tukune. Monggo waras kuwi. Kudune ngecek pitik waras karo ora iki nganggo jentrik. Lebokke nggon mburi ki mak ndeluk ngono nganggo jentrik waras apa ora? Nek bukasil nggo jempol. Begitu dileboni jempol ngok ngono pitike. Pitik gering wis didol. Nah, selak anu malas batine oke. Ora ya, kowe iki senengane Bukasile piyai jujur kok. Aku ya mung guyon. Masa Bagong ora entuk ndagel. Lah iya. Ya matur sembah nuwun. Uga iki ana saweran nyuwun gending gubuk asmara Mbak Ika, sesideman Mbak Orisa. Oh iya. Salam hangat dari Holland. Oh iya. Loh, Holland iki ndine? Nederland ki ya Holland. Holland ki ya Belanda. Oh, dadi werna-werna jenenge. Iya bener. Oh, dadi aku ya ora pati paham, oh dadi aku takon kowe sing pelajaran utawa wong-wong berpendidikan rendah. Ketroki lambene njaluk diplintheng. Ngalem kok berpendidikan rendah. Maksudnya Bagong ki rak wong pengalaman kerep maca buku. Delok buku maca TV, ketutupan. Ya do nembang yo. Emoh, lho. Sindene apik-apik kabeh. Apik ra enom. Ha iya. Tuwa sithik yo dielik-elik. Ha iya. Saiki wis ana sing elik kok. Ya wis ora apa-apa karang yo karang. Kabeh ki saya tuwa ki ngunduri tuwa ki pancen sing ayu dadi elek, sing bagus dadi elek. Sapa sing kepareng sowan, Truk? Sing kepareng sowan iki panjenengane mau bengi ya wis sowan. Sapa? Mbak Agnesia Nandasari. Terus Mbak Orisa Widyasari. Wah, kok sindene ajeg. Iki request sinden saka Pak Toha. Wah, nyuwun sinden. Ditulis dhewe, tulis dhewe. Iki terus dilebokke nang nggon grup. Grup badminton. Grup kanca-kanca. Dik request. Jajare Mbak Iu. Kok Mbak Iu? Parapane saiki Mbak Iu asline Mbak Ika Suhesti. Oh. Sing pojok dhewe. Wah, si Elisa saiki dadi tuwa dhewe. Heeh. Lungguhe pojok padahal dhek enom dhewe lho. Ha iya. Nek ra diurutke dhuwur dadi ya wah mesakake. Ha ya wis ra apa-apa. Sing pinggir dhewe kae sapa? Prastiwi. Elisa kok Prastiwi.
Elisa kok Prastiwi. Heeh ya. Karo nileki HP terus. Ya, mbok menawa ana sing nguncalke sandal apa-apa.